Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratil Muhtaramin, dumateng para alim, para ulama, para kiai, para haji hajah, para ustadz ingkang kawula hormati. Dumateng panjenenganipun Ibu Livia SPD selaku Kepala Desa Tembok kalian Bapak Ibu perangkat ingkang kita hormati. Hadirin hadirat rahimakumullah, sepindah kanggo kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan dumateng kita. Salah setunggalipun nikmat iman lan Islam, sehingga kita tansah saged makempal wonten adicara kegiatan Isra Mi'raj ingkang boten alangan setunggal punapa. Nganti ngucap alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalihipun selawat saha salam mugi katur dening Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi kita ngrawuhi acara menika saged ndadosaken kita termasuk umat ingkang angsal syafaatipun. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah, saderengipun acara kita buka, kaula minangkani pranata acara badhe maosaken acara-acara ingkang badhe kalampah menika. Acara ingkang sepindah bebika dipun lajengaken acara ingkang kaping kalih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Dipun lajengaken acara ingkang kaping 3 prakata panitia. Dipun lajengaken acara kaping sekawan sambutan-sambutan. Dipun lajengaken acara ingkang kaping gangsal ngaso. Dipun lajengaken acara ingkang kaping 6 Maulidah Hasanah lan doa. Pungkasan adicara punika yaiku panutup. Monggo kita bika acara menika kanthi waosan umul kitab. Matur nuwun. Mugi-mugi kanthi waosan menika saged ndadosaken lancaripun nikmat menika. Amin ya rabbal alamin. Acara ingkang nomer kalih inggih menika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe diwaos dening Al Ustadz Ihram. Dumateng panjenenganipun kaula sumanggaaken. Dumateng panjenenganipun kaula aturaken matur nuwun. Acara ingkang nomer 3 inggih menika prakata panitia ingkang badhe dipun sampaiaken dening Pak Budi. Dumateng panjenenganipun kaula sumanggaaken. Dumateng panjenenganipun kaula aturaken matur nuwun. Acara ingkang salajengipun yaiku sambutan-sambutan. Sambutan ingkang sepindah saking Ketua NU Rating Desa Tembok. Dumateng panjenenganipun Bapak Abdul kaula sumanggaaken. Matur nuwun kaula sampaiaken. Sambutan ingkang kalih saking Kepala Desa Tembok. Dumateng panjenenganipun Ibu Livia SPD kaula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Bapak Ibu RW, ingkang kawula hormati Bapak Ibu RT, ingkang kawula hormati warga Desa Tembok. Alhamdulillah rabbil alamin, assalatu wassalamu alaihi asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Langkung rumiyin sumangka kita ngaturaken puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat saha hidayahipun satemah kita saged mangapal ing dinten menika. Mengerti salah satunggal dinten agama Islam inggih punika Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten ing desa ingkang kita tresnani. Kaping kalihipun selawat saha salam mugi tansah katur dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun nuntun umat manusa wiwit jaman jahiliyah dumugi jaman Islam kados ingkang kita alami ing jaman samenika. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, minangka dalu ingkang mirungon inggih punika dalu ingkang dipunlampahi dening Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking Masjidil Haram tumuju Masjidil Aqsa. Sajroning lelampahan kang dawa iki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nampa dawuh supaya nindakake salat 5 wektu. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula aturaken agunging panuwun dumateng sedaya pihak ingkang sampun nderek menyukseskan pangetan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora ana tembung sing bisa diucapke kanggo matur nuwun.
Mugi-mugi Allah maringi ganjaran ingkang sae mboten kesupen. Kula aturaken agunging panuwun dumateng Ustadz Kyai Nur Salim ingkang sampun kersa ngluwangaken wekdal kangge ngisi tausik ing sela-sela kegiatan ing dalu punika. Mugi-mugi Allah nganteni kabejikane Ustadz Kyai Nur Salim kanthi ganjaran ingkang tanpa wates. Kita sadar bilih pangeten isok Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad SAW ing dalu punika tasih tebih saking kasampurnan. Kanthi dasar menika, kula minangka lurah nyuwun agunging pangapunten menawi wonten kekirangan wonten ing acara pangeten Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW. Pungkasan mugi-mugi panjenengan sedaya saged mendhet pawiwulung saking isi ceramah ingkang dipun aturaken dening Kyai Nur Salim lan pikanto barokah ilmu nalika nderek pangeten Isra Mi'raj Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing dalu menika. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun kawula sampaiaken. Acara salajengipun inggih menika istirahat. Kangge ngisi wekdal istirahat dumateng grup Rebana Cagar Sena. Istirahat kawula cekapaken. Acara ingkang terakhir inggih menika Maulidah Hasanah ingkang badhe dipun asta dening Al Muharram Kyai Haji Syaiful Anwar saking Narwijanigung. Dumateng panjenenganipun kawula semanggaaken. Matur nuwun kawula aturaken. Mugi-mugi punapa ingkang sampun dipun aturaken menika saged bermanfaat. Saking kawula minangkani pranata acara, sedaya kekhilafan lan kesalahan kawula nyuwun agungipun pangapunten. Akhiran walahul muwafiq la aqmit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.